bajing loncat. Injih menika sampun kantor bajing loncat Mas, sareng kuda kencana. Ya, Sekar Chandramaya. Sekar Chandramaya. Nggih. Lagune lajengipun napa Mas? Anten Deno. Banyak sekali ya, ada Deno. Ada juga Sumanding. Ada kesayangan. Ya. Ojo nesu-nesu. Ya. Nggih, dipinangkani setunggal mboko setunggal. Sesuk iki kok ana celeng kok. Nggih, mbok menawa nggih, Mas. Mbok pilih. Ana celeng kok ndi iki? Kesasar. Apa, Bi? Ana celeng kesasar. Iya. Saking grogol, Ana celeng Mas. kesasar. Heeh. Saking grogol. Celeng kok raine ora anu ya. Lah iki jane sing kongkon sapa jane? Ora kok celeng ya raine ya. Ora iki jane. Ora tak takon aku, Bi. Iki jane ontran-ontrane sapa? Nih. Sapa ya iki? Sing gawe ontran-ontran ki sapa? Gambul ketoke. Lah aku sok to mosok ape teko-teko metu nyeleng. Ngawur bul kok bul. Wah, ya tok le. Mas Ari. Mas Ari? Yuk pambutan lagu mboten Mas Ari? Tri Murniati. Nggih monggo Mas Gusti. Ya. Deno katur. Nggih. Ya.
Denak siapa Mas Gus? Denoke dhewe. Oh iya. Iya. Denak di belakang aku tak denok Nova aja. Nanti mau dadi urung. Urung dadi cah, cek klecam-klecem kok. Kuwi nek pas ngono kuwi dadi Dik Nova. Dek Nova. Alah. Ya. Tuh. Nabuh udah udut wae. Udut cowok bayar ya. Yuk mulai. Ya, Afif. Ada kuda kencana. Seru mas. Bareng Okta Salsabila. Tarik Terosa. Gusti Arjuna. Ada Abi. Ada Ave. Ada kita semua. Ada Bunda Seli. Love you all. Sekar Chandrawan. Sayang Dalam sayang. sing ayu dhewe. Mosok sih? Urung nopo bakal tak usahake. Ibarate saisi bumi kowe. Sing tenang Allah, ojo kuatir. Sayang kuning rani so disetir. Matur nuwun. Ora bakal kasih opa. Gusti Arjuna yo. Ora bakal cukup lautan mangsi. Ukir indah ayumu koyo widodari. Mungkin iso entek ewunan lagu nyaritane gedene rasa sayangku. Iya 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 Sing iya iya so iya. Mosok to ta? Semar cenderung. Jogeran semua dulu. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, hey, ah. Ayo deh, ayo. Sing tenang, ojo kuatir. Iya. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal tur, ora bakal Bukaku tembus tekan kaya so-so. Krungu swaraku sorotan kisahmu. Kuda kencana. Sing awas. Esek-esek, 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 esek-esek. Mangsi, yeah, ah.
rasa sayangku. Kinggur perkara lautan mangsi setekan maghrib iki. Rantek-entek. Ora entek tenan. Nah, ya. Pripun lagu apa tarik lagu? Iya. Ojo nesu-nesu sayangku. Ojo. Ojo dumeh-dumeh cintaku. Gawe awak lara cepat tuwa. Mangkane ojo gresula. Ya rada lubita ya aku. Lagu lawas. Sing kendang ora ngerti kok. Monggo ning YouTube di-skip ya, Cah. Ora tak dirungokke. Hoi. Matur nuwun Mas Gusti. Matur nuwun. Oh, yo. Matur nuwun Jeng Tari. Jeng Tari, matur nuwun Jeng Tari. Oh,
titipan untuk Anda. Kembangnya aku. Kembangnya aku. Lagu Ajib. Kembangnya hati. Sus Haryanto. Ye Kabro.
matur dumateng Kang Amangku Gati. Kasuwun lebet wonten ing arena pementasan. Sepisan malih kasuwun Kang Amangku Gati. Kasuwun lebet wonten ing arena pementasan. Semoga Kesayanganku datang sana Indonesia. Ayo Mas. iya. Seorang
Tolong dibantu ya. Yo. Oh, Afi arak mulai kapan? Yang biru-biru Bisa nih. Podo. Haya. lurik-lurik. Lurek. Panggilan saudara Almas, Lurek. panggilan saudara Almas, aturan kalangan ditenggo Bapak Ibun. Sawi. Panggilan Mas Almas ditunggu pacarnya di parkiran. Ayo, Mas Sodono, Wijo Almas. Ya. Sewu siji. Selamat. Sewu telu. Aduh Rama Ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duwe itu
Terima kasih Mas Ari, terima kasih. Iki sing durung metu Mas Gabul iki. Februari Mas. Ayo Bul. Februari Po. Kuda kencana iki.
paripurna Bapak Wis. Ingkang angka 3. Nggih. Oh, kalau silakan Bapak Pamungkas. Nggih. Heeh. Pripun Mas Abi? Apa sih? Monggo Jelenge Apa sih? ingkang badhe jajan piyambak-piyambak. Ingkang badhe Ya wis bubar. nguyuh Entek. piyambak-piyambak. Pun Habis. bubar. Nggih, habis. Nyapa sih? Nggih, pun. kalau mau digamelin harus kasih uang tadi dulu. Oh, bayar. Serahkan dulu uangnya sama Bayar saya. Ayo. Serahkan dulu uangnya sama saya. Iki sinden apa rampok to? Up tambani up. Apa lu? Radine duit rasa tabui. Up tambani up. Up tambani up. Iki njaluk sawer Mas Ari. Mas Ari mau Mas Gambul iki. Ayo Mas Ari. Keluarkan uang Anda. Izu, melu cah. Iki nek ra metu duite ora arep di. Ki arek melu ra? Ayo melu wae. Yo ngalah. Iki wiyagone nek ra ditambah duit ora arep. Lah iki sindene arep mogok. Wis mogok wae, wis mogok. Sindene arep meneng bae. Mason nyun di setelke YouTube mawon Mas. Men. Setel kayak gini. Mas operator set ngene nggih, setel ke YouTube mawon, Mas. Setelke YouTube wae. Heeh. Ya jalukno. Jaluke cepet. Jalukno. Iki ngger telu kok, heeh to. Pi, iki sida dilundung tenan to, Bun? Dulu nang wae. Lho. Dipelihara ya kowe iki kon golek duit. Piye Jel? Pawange melu mutung lho, Fe. Piye Jel? Piye? Titik duit. Leng. Opus. Iya. Negor Kowe sancang-ancang lho, Cah. Ayo Dekni. Kowe sancang-ancang. Dekni, ayo Dekni. Oke, parkiran minta neger angin. Nanti dikasih. Iya, Bi. Damar mati Mulia. Mule. poni. Tapi mati semar mangga. Senang total kia-kia. Gial-gial piye, Fe? Gial-gial sing ala-ala asal. Pangi-pangi sawai ditelwai. Udah kejati lagi sila-sila kecono. Usah. Esek-esek. Sada Zay. 12 wae. Ngopo bablas? Mesti udut kuwi. Oh, jan. Miring. Miring Sri. Miring. Tahu tempe nak rasa Yuk. Wes. Wes. Piye ta jane kok ora kompak to? Ora- Piye to? ora Baleni. mabengi le latihan kepiye? Mabengi tok rewangi lembur le latihan kok ora dadi iki piye? Lha ku lembur tekan subuh. Oh wayangan. Tinggal wayangan. Tinggal wayangan. Yo baleni yo, Cah. Tahu tempe nak Yo. Ya. Wes pas bi. pas banget ya. waktu terang bulan teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan timbang, datang kawan saya, itu namanya. Mari kita pergi Tanjung Perak, panggil satu taksi, kita sorak bersorak taksi. Celengar tumpak ke taksi mulai. Lah iya. Penang. Tanjung Perak tapi laut, siapa suka boleh ikut
sapa? Pak Gambon, Pak Joko. Pak RT, Pak Dukuh, Pak Teleh. iku yang ngudang gesang tenan. Pak Yuli. Ngawur bapakku ya. Bapakku ya hok Ebi. Oh, Yulek. Hei, Wartoyo. Minang kadung babu kopi. Ayo ta. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Bawa gitar raja pion, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak tepi laut. Bonange kok rampune Mas bonange. Tunjukkan keterampilanmu dalam bermain bonang. Bapak Pamungkas, siapa Pak? Iya.